akeh puji iku patring Allah pangeraning alam kabeh kang senantiasa tulung maring dasi kawelas ingkang murah ingan dunya datan anak luhut sami dinondok sana yaiku ratu ingkang lawe adil kang ngasih sesampuning ngamuji nyawang widi utawi kira sawiji kitab kang ngumpulakeun ing sakeh kaluwihanipun kang kakasih Si Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa karya munjungi abakti mayang sukma lan kaluwihaning sakeh para wali ing mangsa jamana ika pira-pira sakeh parwali kang agung rekesadaya ingkang manfaat kabeh kalwan ingkang sampun kinaridho dening Hyang Widi saking mulai duwe jaman ikam mangkane sunaminda saking kita bolosotul mufakhir karena amri carita caritani Kotir lan dikalawan nyatakakan mereka mulyanane dalam zaman niku sakeh para wali kalau pira-pira jero kitabiku carita ingkang manfaat kang nyegah sakeh lakotan yakti lan nyegah dosila lan mereka kan maring baca kalau bakakan maring taat maka sunut tutur saking ceritane Gusti Abdul Qadir Jailani nangge kang dara putra pusri luwung pusri pangka putra dening Musa punika kasiwi dening handagos ika handagos iku nangge kasiwi dening Wastafi Abdullah Abdi pulon nengke pana kasuno dening Yahya kasiwi dening Wasta Muhammad kasuno dening Daud ingkang wasta Daud kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaput